Dalam nom-noman ganteng-ganteng laris-laris. Tengen yang kuciwane, bujune urung sinden ngomong-ngomong sumpung. Kedalu mas. Iya, kedalu mas. Mas Kesang, Mas Kulit, Pajat. Monggo, man, panjenengan ngendikan. Intinipun, wasipun. Kangkep pas itu bersombang. Estu dikit dahulu dikit berjat pak sangat gembirarelo dasario suwirata yang wayang. Asli ni tu mas. Je, satriun ulang aturan kematang. Mas Kulo, Mas Toto, angin pun dahulu nanti kau gadai kacat, ini kau kita matang yang putro, mugi-mugi tole. Tole Adi yang ikut di Tanagan, Binjang, di Purwakuntang Saketo Mikul Dur Mentem Jero oleh tiang sepaipun dan dosa tiang ikan digunani tuprap agumo Purukso Negoro lan tiang sepaipun amin ya Rabbal Alamin dan didik gurit kemudian amin sami kali mahasan buka pulau wajan aku gak berupa orang nek ngunduh kok kaya cak percil karo sama cak percil itu iya dengerke dengerke itu loh anu katus jubitik misalnya jubitik kan jubitik iya nang lo nang etan mas Wawan itu gaya loh mas ini loh gaya-gaya kok ya ini koncernya diri loh dan ini oh gini ayo ngumpul-ngumpul lagi lo tengah kok ngumpul ya menok-menok semuanya ya. Surara mandu, murar omong, coba sampean sih gawe suasana ber piye coba. Ngono barang hebat dalam pinter kok. Ayo, jal. Piye carane gawe suasana der? Aku tak menang. Kendagel ngono to iki. Ayo. Yo ora nek piye carane? Ayo dalang aku kudu pinter ta. Wes, ayo ngono. Dan piye gak piye ngono lho. Apa nek ora ngono? Wah, rame nih ngono to. Ah, mboten. Memanesmu. Mas dengan bawa. Pun sekecane bawa yo oleh, gitu. Der yo oleh, nyawer yo oleh. Ojo pas padha paite kok nyawer. Dua alam waris koyo ngono kok yo. Mung karo sinden kok itu, Mak. Boten itu, Mak. Lha dalang arep ora pas macak dalang iki nyawer sinden iki hukume anu. Makruh. Heleh. Patule pelit patule maneh. Ya Mas. Manesmu kang muji wa. Ora Mas Agurit dalem. Mas Parpon iki. Anu tersebut dalam beda. Orang lu udah penak men lu, dia surah ngumpul dewe, kamu gak panggung dewe. Tak pikir-pikir kok malah kaya bos. Ket berurung marin, nanti apa ini gak berinda. Wah, seksi ini mau, ini mau Mas Warno panggilnya goreng. Wah, aja goreng segoh. Ojo pedes, ojo pedes.
sakno ya agawe rucite gawe loro apa iki lak wong sing isih putus cinta apa jatuh cinta apa bahasa menjiwai lah sapa aku biyen tapi pas biyen terus halo tangga pas dulu nih aku lah penting gubun harus suara lah apa kan si Nadia Romi awas galah suarane yo capek iki yo ana gumunek-gumunekne bojone ape nang iki ayo Mas Gesang yo Mas Gesang omawan ora apa to Mas ora sing dorane to piye ora lho iki wonten kok piye to kok yo mau sepelan sik piye carane ngono lho dadi jangan bisa tawannya awan wau jadi tapi mantap roto iso oke gandeng tayupnya jadi rame tau nih oke lah karpe harus gablam lah teko ngini jebulannya penujung jalannya diuter-uter nih hah gak kebagi ya kurasa ngapun sih lho lho jadi kira-kira iso kok lemu aja-aja wiki kan aku mangkate sore-sorenan ya ngulang aku kono kuwi diangka sedep tayupe wis bubar ora mung ilangne kowe yen ngono berarti penindak plang iki ya wow saat ini botol yang iki jane sempit boten benar ceritane biyen yo nate anu Mas Agus pripun kula Mas Gesang kalekan wis tumbaran niku nalika semono jagung ke sekampung tenggene om nopal ya teman-teman iya mungkin nanti celok om itu serampak ke ngono wae kan lina di ngaruh kang wis ini pelantas terus anu wae yuk nyamari wae yuk terus bisa dibuju nih bisa lihat orang orang itu tau ngomong mas orang itu kok yuk kayaknya kok mengucu dia orang tak iya yuk yuk es ngiling-ngiling kalau nganu sak randane beda Mas. Beda pripun? Pak Mas lho niku medel diange. Diange halus sira. Lek kula turunan Janoko, heeh. Karo berseran. Yes. Ta tampu pak roti ngibarat wong nompa prau lumampatan ing madyane ing jala midi temagun jeng angin jongking paguli Kawakin apa Mas? Moga sedeman ya Mas ya? Hah? Bian. Oh, sedeman. Kenal? Aku sesuai Bian. Moga. Aku yang senteng asini. Sesedeman, Moga. Elu. Elu.
Kesan Mas Kulit, Mas Maman sudah krono niki anu Mas. Niki dudungan gitu. Nggih. Kula pamitan Bu menawi pirang mirunggang, kepirang marem, estu ngapunten. Terus terang wajib manjak kene iki wae. Oh iya, iya. Wah, nggih, nggih, monggo-monggo nggih. Nggih, Mas. Cocok, cocok mboten? Wah, cocok. Cocok ya disampaikan to. Nggih. Nggih. Nggih, ampun kundur biyen, monggo. Ampun. Kayak gue ganti jantung yo, bareng-bareng lu. Monggo, monggo, cok lu, cok lu, kaku.
Thank you.